iku. Nah, berhubung iki mau dhek pengen melok, ya wis tak jak ae mlebu video. Oke. Piye rek, wis sarapan? Apa isik mangan janji-janji algoritma? Sing jarene saiki upload, besok sugih. Lek ngono aku ya gelem rek. Aku yo tau gitu rek. Sarapanku janji, makan siangku harapan, makan malamku refresh dashboard Meta Ads. Apa yang salah iki? Padahal aku sing goblok. Rek, sadurunge tak lanjut, awakmu mesti mikir. Mas, sampean iso ngomong ngono mergo sampean wis sugih. Mergo uripmu wis penak. Salah rek. Salah besar awakmu. Aku nglakoni ngene iki, aku nggawe produk digital, nggawe konten di kebun ngene iki, nggawe skrip video. Iku duduk mergo aku dadi juragan. Iku duduk mergo aku wis sugih. Tapi justru aku saiki dalam kondisi terpuruk, rek. Utangku sak tumpuk undung. Cicilanku ngantri terus. Kondisiku sedang tidak baik-baik saja, rek. Tapi siji sing tak eling, sambat kuwi nggak iso nggawe bayar angsuran. Lah piye jarene jualan solusi. Tapi nalika token listrik community titit gitu, terus bojoku takon, "Yah, iki solusine ya apa?" Masa arep tak jawab nganggo fitur Reels? Nek aku gak ndang ngerampungno videoku, nek aku gak ndang tak rampungno produk digitalku, jatah manganku iso di-reshuffle karo bojoku. Nah, iki mau jenenge skrip kehidupan, nggak iso dihindari. Rezeki kuwi kudu disambut nganggo aksi. Iku menurutku. Aku sadar, nek aku mung dadi penonton sing pasrah karo nunggu keajaiban algoritma, aku karo keluargaku iso mati konyol rek. Makanya, aku nggawe sisa-sisa utekku sing dadi mantan guru, mantan carek, iku tak kumpulno. Jadi senjata tak gawe perang di dunia digital iki. Aku milih jadi sutradara nganggo kehidupanku dhewe. Senajan skenario kuwi isih babakan perjuangan nganggo bayar utang. Ya setidaknya kan aku berusaha toh. Kanggo kon sing ngrasa nasibe padha kaya aku, ayo obah bareng. Aja mung dadi supporter gawe kontene wong liya. Tenang. Ada pesan. Tenang, nanti tak kasih tahu piye carane aku memonetisasi pengalaman hidupku tanpa harus ngemis persyaratan monet di YouTube utawa di FB Pro, di IG utawa di TikTok. Tapi sabar, engkau bakal tak jelas nih. Iki duduk teori rek. Iki duduk motivasi kosong. Tapi iki sistem sing wis tak lakoni dhewe. Tak ceritane ya, tadi malam koncoku dolan di omah, mukake pucet, kucel, dheweke sambat. Mas, aku wis melok produk afiliasi nih wong. Saben dina saben bengi aku nyebar link di grup FB, di grup VA. Tapi kok sing sugih kok sing duwe ekose ya. Aku mung dadi tukang sebar link. Aku gak entuk hasilnya, cuma entuk kesel tok. Langsung tak lungguhno, aku madhep ning ngarepe, tak omongi gini. Iki lho salahe, awakmu jualan barange wong tanpa awakmu paham isine. Jadi, kon cuma dadi robot penyebar link. Senajan produk digitale wong kuwi mau apik, tapi lek awakmu gak paham isine, lek awakmu gak paham solusine, link sing mbok sebar kuwi cuma dadi sampah digital. Uang sing ndelok ya risih, algoritma ya mau bantu. Mergo apa? Mergo awakmu gak nawarno value. Link sing mbok sebar kuwi cuma nawarne polusi digital. Apa maneh saiki? Saiki lagi musim uang jualan mimpi. Ono uang jualan passive income, tapi sing aktif cuma sing iklan.
Tapi sakjane rek, nek digital iki sebenarnya ladang gandum bagi wong sing gelem mikir. Ojo jadi kacung sistem sing mung manut arus. Tapi pengalaman hidupmu dhewe kuwi iso dimonetisasi. Pengalaman hidupmu susah dadi kuli, pintere dadi tukang, utawa pinter sabar ngadepi bojo, kuwi aset rek. Dunia digital iki bebas rek. Awakmu iso nggawe skenario nganggo hidupmu dhewe tanpa kudu dadi wong liya. Sing penting dikemas jadi solusi rek. Misalnya awakmu habis menyelesaikan masalah. Nah, iku iso dikemas jadi e-book tutorial misalnya. Jadi kursus singkat misalnya. Dan masih banyak sing iso digawe. Teko contoh masalah-masalahmu kuwi. Nah, saiki bahas konten viral. Deloken videone Hasan Sule utawa Bayi Tua. Sing videone kuwi seliweran di Facebook. Ketoke sederhana, spontan. Enggak rek, awakmu salah. Kuwi jenenge script reality. Dandanane Bayi Tua, mimike Hasan Sule iku ana timinge. Bahkan menenge wae kuwi lho direncanakan. Jadi, skrip kuwi duduk gaya-gayaan. Skrip kuwi rem ben omonganmu kuwi gak melebar koyok janjine pejabat nalika kampanye. Terus, ben konten promosimu kuwi ben gak mur dadi sebar link. Lek kowe jualan tanpa nggae skrip, kowe mung dadi koyok wong bengak-bengok di pasar kae. Tapi lek kowe jualan gawe skrip, pertama, wong paham karo solusimu. Awakmu dadi magnet. Nah, setelah kuwi, wong baru tertarik karo produk digitalmu. Nah, iki pembahasan paling penting rek. Rungokno ya. Awakmu ojo jadi pengemis jam tayang di YouTube karo di FB Pro. Sebab ngenteni kuwi persyaratannya itu mau kaya awakmu ngenteni bansos. Syaratane nggadeli caire suwi. Pas arep cair, delalah videomu kena copyright. Gara-gara apa? Klakson liwat. Tin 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 tin, jadi ambyar videomu. Mending monetisasikan produkmu dhewe. Kontenmu kuwi kolam, produk digitalmu kuwi pancinge.